wonten ing sela Pranakep Pating Daru Pating Areng Sanita Cira Glopit dados akrab hijo paring. Kanjeng Ratu Desena supayaning aku mapan ring sira Pranakep sapa ana pawongan sing wani lumpuh ning papan kene Indara tapas koning sesempat monggo Bagataan kapolo mongso Lego sebalin Yenono sinat legang sucir sing air sing batin Bagataan harapan ya Ditain Gusti Tak rati aning papat kene
juga ana ing pasepen ndak juga rapi ya pangupurane wong tuwa sing juga sira kowe mau mapan ana ing papan pasepen akeh saka pertapan saka nanti wong tuwa nggone kadung sandung jebulan sira kowe mapan ing kene sedang suku tunggal lebih babano orang Indonesia kita jadi sing mbok arepake opo ya dhewe sing untuk sing iku sadaya kula matur kula aturaken sembah bekti muga katon tempat wayahku Jawa Kusuma sing ngaturake bekti marang kula ndak apa kosok baru nangis tuwa lucu marang sira Dinipun kula semedi nutupi babahan wasanga menika kula namung menggalihake gesang kula wonten ing pertapan Sukomilan menika sampun cekap sira menggalihake marang urip ana ing pertapan iki kok nanti ngopo sira kula wiwit tasih timur ngantos kancik agiring dewasa iki kula ngerti kawruh ngecek ilmu wonten ing pertapan Sukomilan sampun cekap nanging bapak kula Jaya Kusuma kepingin urip mukti ngawibawa kula kepingin gayuh kamulyaning urip yen kagem jiwa raga kula kaliyan panjenengan dalem wayahku Jaya Kusuma kasinggihan bapak manungsa urip ana alam bebrayan kuwi mau ora ndak sira pancen mau kudune gayuh marang aliyane urip nanging sing kabeh iki mau kepengin mulyakake ya Jaya Kusuma wong tuwa kuwi ora pengen dimulyakake marang anak jeneng ngopo wong tuwa kuwi wis dadi tanggung jawab nanging napa kula lepat genipun kula kepengin mulyakake panjenengan ora luput ing kabeh kuwi mau wis tanggung jawab wong tuwa jane nanti bapa kuwi mau ana ing papan kasepen kuwi mau ana kaludaten sumangga panjenengan kalawan pangku iki jalane Rika semono bapa kuwi ngopo anugrahan marang Jawata awujud nugroho kuwi mau cakok ijaya kuwi ngendikane Jawata kuwi mau kudune diparingake marang pawongan sing resik lahir lan batine nanging sinten pawongan punika Bapak ora ngerti nanging mbok menawa ya nugroho sing diparingake Jawata kuwi nuturake marang
yen to cangkok wijaya mulya kulo bisa nyambi marang lakone agus sira kuwi masih piye jawata terus kata wayah wijaya iki iki ora kepengen konsum mulane ya ujung menawa kita sing bakal uji marang mbok menawa yen tau kabeh ora yang uji ya kaya ora bisa lirwa yen tau yang uji ora bisa lirwa mungkin wani wong kowe yo kapan dhewe ndak saiki aku uji cangkok wijaya mulya marang kamu dayanipun cangkok wijaya mulya tansah idam-idam wayah iki yen cangkok wijaya mulya kulo nyai jia teges kuwi mau sing dadi yen cangkok wijaya mulya ora nyai cangkok wijaya mulya Pak bisa nyauci marang sira ayo dibulet panuwun ingkang tanpa pamrih ginipun Gusti Kang Murten dumadi sampun paling nugraha dhateng Jiwarga kula cangkok wijaya mulya jalaran wijaya mulya kula dibarakake kuwi mau pangdah wadah kuwi mau bisa ngenani ento ingkang dados jangkepipun cangkok wijaya mulya punika cangkok wijaya mulya punika sira lahir ana kenalan dikanthi maras kanggo diwastani ento uga bapak alam amaras putu inah lan sumiyah nur Muhammad jiwa sejati jaya Rasulullah kasih yang kau sini oleh cangkok wijaya mulya kula boten mangertosi wonten ing pundi pawujudanipun Sekar Pancawala punika kula boten mangertosi papan diriyantun yen to sira upati ananing Sekar Pancawala utawane Sekar Pancawala kuwi mau abot sanggamu jarane saking dakku kuwi mau gede
Bobo. Wong tuwa ora ngerti papan duwene wong bisa maringi dalan. Wong menawa maringi dalan bisa ujungake. Tujuan bisa sampai. Jangkapan kula tindak wonten ing Desa Samudra Kidul Bobo. Nggih, wayah kidul usuk iji. Ora selatan talan dina. Mumpung iki dina-dina becik. Tujuan bisa sampai. Aku Jaya Kusuma. Kula moten. Ana paring gawe apa sirane aku sing jaga sira penangkep. Sumingkira sangka papan sing kawat kliwat kene kowe Gus. Kula moten. Yen aku ora gelem sumingkir, apa kang lakon tadah kala mangsa. Terus bebinane wis kalah ngene iki. Nyatane ora kena tak sanggo enteng kadigdayan. Ya, Gus, Jaya Kusuma. sing kapiye kula boten. Gawe kaget jroning batinku. Sasing karaget dening Palawata. Ana gandha areng kang mangambar-ngambar. Sejatine kowe mapan ana ing sak gising Samudra Kidul paring gawe apa, Gus? Nggonku tumuju ing gising Samudra Kidul. Namung pawujudaning Sekar Pancawarna kula boten. Apa sing kate pawujudaning Sekar Pancawarna kuwi mau? Jaya Kusuma. Mung tetaing Gusti kang resik ya mung kowe sing tak ranti ning papan. Aku kang mau ranti. Apa wedine? Aku kautus dening sesembahanku Kanjeng Ratu Dewi Sena. Suwayane papan ning sira penangkep. Maranti rawuh titaing Gusti kang suci. Kula sangka Gus, yen ta kowe kepengin handar nuju ning Sekar Pancawarna, dereng laku kathah. Yen
Oh, tahu kate ning ban kula. Kepriye slirane kuwi? Tidak wajib. Slirane wis ketemu satya bagus sing tak wingi. Kanjeng Ratu terserang sesembahan kula. Dene pun putratus kula potong. Supaya nimpati sinatya kang suci. Kula mapan wonten ing sela penampung. Kasunyatane wonten sinatya kang suci kang papat wonten ing mriki. Ateges kula sampun atok karya. Matur Mbah Nuwun Balapata. Slirane kuwi dadi manunggut marang Dewi Sena ana ing Bandulan Jalasutra. Mila ing dina iki swarna satya bagus marang sliraku. Mangesta pendhawu Kanjeng Ratu. Balapata. Balapata. Iki wujude satya bagus. Tak timbali ya. Bisa nak wong bagus. Kesembilan puluh tahun Kanjeng Ratu. Sapa jenengmu? Lan saka ndi papan gunungmu? Asma kula Jaya Kusuma. Kula saking Petapan Supak Kanjeng Ratu Dewi. Dewi Sena. Ana wigati apa? Slirane kuwi. Nanti son ana ing Bandulan Jalasutra. Pangapunten dalam sewu. Ya. Boten ateges kula lancang dhumateng panjenengan dalem Kanjeng Ratu. Estunipun kula wonten mitetos. Kula namung ngupati. Pawujudanipun Sekar Pancawarna. Slirane kepengin duweni kembang pancawarna. Boten. Pangertenono Kang Mas Dewi Sena. Kembang pancawarna kuwi pusaka ugi nyawaku. Dewi Sena. Uga pusaka ana ing Bandulan Jalasutra. Lho, yen to slirane kuwi kepengin duweni kembang pancawarna, tangeh lamun aku kepengin apa sing tak kepingini, apa sing tak suwun, slirane kudu bisa minangkani remes. Kanjeng Ratu Dewi Sena. Jin, ento wonten syarat-syaratipun nggih kula saged nganggarbeni Sekar Pancawarna punika. Kula saguh napa ingkang dados pamunggutanipun panjenengan badhe kula pinakoni. Panjenengan ampun nami sing sampurna Rama Dewi Sena. Kula slirane dadi paksesen ya ing papan kene ana ing Bandulan Jalasutra Samudra Kidul. Panjenengan ampun nami sing sampurna yen to Dewi Serang Kang Mas panguwasa wonten ing Bandulan Jalasutra duweni gadah tresna dhateng panjenengan dalem Kang Mas. Panjenengan gadhahi raos tresna dhumateng kula. Leres. Napa boten panjenengan penggalih ngantos pening rumiyin to Kanjeng Ratu?
Inggihipun kula Jaya Kusuma namung bocah kenapan bocah desa. Panjenengan wonten ing Bandaran Jaya Sutra menika Kang Mas Jaya Kusuma. Boten dados boyo mangun Kang Mas. Yen to Dewi Serang aku panguwasa wonten ing Bandaran Jaya Sutra, duweni tresno dhateng tiyang desa. Sampun sumpah prasetya dhateng Jiwaraga Dewi Serang. Kula sampun madhep mantep dhateng panjenengan kaliyan Kang Mas. napa panjenengan leres tresna sanget dhateng kula. Panjenengan jengkar Kang Mas Jaya Kusuma. Boten napa-napa. Boten. Nggih. Amit nggih. Pangapunten Kanjeng Ratu Dewi Serang. Kula dawuh. Wiwit kula prapta wonten ing Bandolan Jala Sutra. Estunipun kula nggadhahi rasa tresna dhumateng panjenengan. Lah, menika to. Namung kula menika isin badhe ngaturaken bab penggalih kula dhumateng panjenengan. Kula namung bocah desa. Boten usah isin Kang Mas. Yen to panjenengan menika dereng gadhahi bab tresno, nanging kula tresno dhateng panjenengan. Tiyang tresno menika jalaran saka kulino kok Kang Mas. Kulino ketemu, kulino saring ditang. Kanjeng Ratu Dewi Serang. Kula dawuh. Kula tasih boten piturya dhumateng panjenengan. Yen to panjenengan dalem nggadhahi tresna kali kula. Kula butuh bukti. Napa panjenengan saged paring kula bukti yen to panjenengan tresna dhateng kula. Sakurting langit, sakumai bumi. Tresna kula namung kagem panjenengan. Kaya wis ing dinten kalunggan punika kula sampun kaya ento panjenengan tresna. Nanging Kanjeng Ratu Dewi Serang. Kula badhe aturaken wigatos dhumateng panjenengan sampun. Semonggo Kang Mas. Jenipun kula kepengin nandarbeni sekar kanca-kanca. Kula kepengin urip mukti ngawibawa. Kula kepengin gayuh kamulyaning urip estunipun. Kula kepengin jujur dhuwur menjur
namun punika kula Jaya Kusuma kepengin paring sabiyantu sapa wae ingkang butuh bantuan kalipun pitulungan dhateng kula saged paring sabiyantu kaliyan pawuhan punika. Kangmas Jaya Kusuma, yen to kula midhangetaken amune panjenengan tidak panjenengan menika bakti sanget becik sanget Kangmas. Mila ing dina napa ingkang panjenengan suwun bakal kula sitaken. Selirane wis mundhut saka Kang Pancawarna. Kangmas Jaya Kusuma. Menika wujudipun kembang Pancawarna Kangmas. Oh, menika pawujitanipun. Iki Pindhane indah banget kangge pasuryanipun panjenengan. Kangmas Jaya Kusuma. Panjenengan ugemi Kangmas. Yen to kembang Pancawarna pusaka ugi nyawa Dewi Sena. Mila Kangmas panjenengan ugemi ature kula dhateng panjenengan dalem. Ijek panjenengan pun matos badhe kula istirahaken dumateng Jawa Raga. Mulai dinten iki kembang Pancawarna semoga panjenengan pasti Kangmas. Iki Kangmas. Ing dinten kalunggan punika Kanjeng Ratu kula badhe tindak wonten ing kutha Raja Majapahit. Kula badhe mados pasukan. Kados ngaten Kangmas. Sumangga kula Dewi Serang bakal nganilai dhateng jumangkah panjenengan dalem Kangmas. Badhe kula kebatake kula nyuwun pamit Kanjeng Ratu. Panjenengan ingkang ngatos-atos. Kula lebih dulu.